gawe mangko. Aku seneng ndelok ibu-ibu kene, rupane ayu-ayu, bodine semok-semok. Sampai ana sing gak iso ndodho. Iwak hiu diwadahi kerdus, rupane ayu, ambune wangi. Amit kula ten Bogor kowe. Bismillah dulur minangka
BRI sing mburi meringis mawon. Koyokane kok sak grup ambek aku. Masya Allah, warga Klethih dereng ngantuk Bu nggih. Sing pojok dereng ngantuk nggih Pak. Luar biasa. Ketisuk, denduren, tayupan sampai isak. Ngono bengi ya si ono ae sing njaluk gending. Saking senenge ambek karya budaya. Kangen Bu kali karya budaya. Iga gak ya wis. Matur nuwun Pak Lurah, Pak Carik Pamong sedaya perangkat ketua panitia lan anggotane matur nuwun. Karya budaya ditekakno maneh teng Klethih, muga-muga sedekahe wong Klethih kabeh ketampa. Allahumma sing saiki lara muga-muga ndang oleh tamba. Allahumma tak dungakno muga-muga ibu-ibuke jembar-jembar sawahe lemu-lemu. Kuali sih. Sawahe tambah jembar, ibuke tambah lemu-lemu. Tak delok ganok sing gawe celana kuwabe dasteran. Koyokane nek gawe celana lungguh iwu. Muga-muga kuwabe kajate wong Klethih diijabat dening Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun, sik eling kali karya budaya. Karya budaya tasih wonten. Tasih wonten. Nek krungu ngomong karya budaya buyar, nggih, buyare jam 2 engko. Ada ana sing ngomong karya budaya larang, mboten 10.000 oleh 3. Nek nanggap ping 3 oleh banci 4. Ayo mlaku-mlaku Mas Rengga. Padaku aku bilang pikirku
Kaget aku. Ya ampun. Muhammad Subardan kesenengan ditanggap wong klete. Biasane mercone munitis. Tak doran 50.000, mendani 12 doran. Ketok 600. Matur nuwun, jane mboten nate ngeten-ngeten niki Pak, kula lak malih seneng sih. Mboten nate wong karya budaya ditanggap mriki 70 juta niku kula pun seneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong Islam kok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Tutup di mana? Man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimah. Iya matamu kok banget kok. Ojo macem-macem dagang gawa hadis nek gak artine dosa. Iku mang artine apa? Embuh. Man sapa sapane wong sing gelem silaturahim anjang sono bakal didembano rezekine. Sapa sing medhot silaturahim Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata qati'ur rahim. Ya Allah, hadis maneh. Cangkemmu iki lho. Kok iso kaget kabeh aku. Apa iku? Kabeh aku kon ngomong ngono. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Sapa medhot silaturahim Gusti yaiku gak bakal munggah swarga. Iku dawuhe Kanjeng Nabi. Lho, ngono. Dari sapa? Jare supir-supir. Gendeng iku hadis. Apa rek? Sing nonton bengi iki ibu-ibu nggae jilbab kaya ngono kok ayune. Ana sing kaya Asanti. Ha iya sing kono. Kok Desirat Nasari. Aurae ketok. Pesonanya terpancar. Nah iku pakai jilbab. Bojoku gawe jilbab gak cocokno pakulitane. Kok iso gak cocok pak kulitane itu lho? Kulitane coklat, gawe jilbab ijo tak delok kaya gendeng lumuten aja nek bojo. Bojone kalo ayu ah. Ayu ben Kaya genteng lumuten. wingi ku awake kan wis tuwek keriput. Njaluk ditarikno wajah. Ditako anu Filler tarik wajah. Biayae gak titik. larang sulam benang Entek 21 juta. Tak dandani wong lanang kok. tanggung jawab. Tak konang kenjenan nang gone dokter Mansion. Filler Waduh. tambah ayu kadine. Cangkeme kemundukuren kok. Oleh aku gak teras. Tak delok-delok bojoku kaya terase musala ya no. Lah kok iso cangkeme kemundur oleh narik
narike kegeten. Ah bojoku wong wedok ya gak tau ngaji ya. Mangan apa-apa besul-besul gak tau maca. Gak iso. Sebagai imam yo kudu mulangi wong wedok. Lah iku apa? Batur gak tau maca bismillah. Belut. Kaya jaranan iku lho. Lah iso wong wedok kaya ngono. Wong aku wong lanang tanggung jawab. Tak celukno ustad, ustadzah, tak kongkon privas ngaji. Sebagai imam dan kepala keluarga. Oh, setengah tahun 6 bulan katam Al-Qur'an. Oh, saiki mangane maca bismillah kaya wong duwe gawe. Kate mangan Bismillahirrahmanirrahim. Maro mangan besuwel. Sego ente ada sedaqallah. Gagal paham. Aku turu diwacano Yasin kok. Jane turu diwacano Yasin terus. Nyawa aku iso but. Nyengkakno patiku. Kok kuniku mara ngono bojoku iki tak jak nglenter ambek aku. Lho, tanggung jawab. Tak tuwakno mobil. Kate ngoyo gak kanthi. Wae takon nampung bensin gak gelem. Nek bangunan durung dadi iku lho. Kok kulo akeh sing adi ngoyo. Trantang tang. Ayo Dik, tang. Digietno. Rantang. Ada bojoku kaya Vespa, ngono. Ya anter rantang. Ya bukan danane angel. Awak dhewe ana kene menghibur. Masyarakat kletik. Sapa sing gelem ngekek hiburan niku pahalae gedhe. Jane nek iso nyenengno wong, kebuku ibadah nek mati besok warga. Bener. Wong amal iku gak perlu duit, gak perlu apa. Senyum aja. Nah, wingi aku Jumatan. Ana kotak amal kan dikelilingno. Aku senyum ae aku. Aduh apa sih gak nyekel duit iku. Oh niku ya apa sih? Mangkane nggo kuno awak dhewe dididik. Nek anjene kon ngerti agama, ayo diajari pelajari temen agama iku. Ket mangko awakmu ngomong agama wae. Nah. Gale lek ngerti temen takon iki. Lho, wong aku wong pondok kok. Cik. Goblok. Ngawur ki mondok. Ya apa kancaku aku biyen arek 6 budal. Kancaku budal nang Tebu Ireng. Wireng Jawa. Aku kari nok Tebu Tebangan ngono lho. Makane kok kaya ngene iki. Makane war kon tambah tuwek tambah koyo sogolan. Kon iku Iso dikandani. pondoke tambah beras den anyar Kediri kotane. Iki dadi nyatane. Nek awakmu ket mang ngomong Islam, ngomong hadis, ngomong dalil, saiki tak jajal. Heeh. Islam Islam. iku ana 5 huruf. Iya. Nek nuwun sewu nek arek-arek biasae isak subuh luhur. Nek awakmu iki santri peng-pengan kudu iso gawe liyane isak subuh luhur dan seterusnya. Lho kedil wong aku arek pondokan kok iso. Alah wong pondok Tebu Tebangan ae lho. Lho. Iki sing nyekseni lho, hubungan KUHP luar. Masjid Kletik gede-gedewe. Ya iya sih. Ojo di sini-sino luar. Iya. Kok didat banser kono tambahan. Wong aku ratune bangser kok iso didat. Ratune bangser. Ayo. Islam. ISLAM. I. Insyaallah. Lah kok iso insyaallah? Menungso wong Islam iku kudu iso gak iso iku bek ono gak isoe ngomong insyaallah nyebut Gusti Allah ngono lho. Adi iso gak iso kudu insyaallah. Insyaallah. Masyaallah. Insyaallah. S. Sholawat. Lah kok iso selawat nalare? Wong Islam iku gelek maca selawat. Wong menungso iku gak gelem maca selawat to. Gusti Allah sak para malaikate gelem maca selawat. Masuk dalile. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabiyya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah kok pinter ngene sih wah. Mondok Tebu Tebangan koyo ngene masalah. Kok pinter ngene. Besok kok didhewe aku. Gemes.
Iso dalem iso Ya apa sih? masyarakat. Malaikat iso selawat, Gusti Allah selawat karo nabi kok menungso gak gelem selawat. Insyaallah sholawat L. Laksanakan. Laksanakan. Tegese laksanakan. Lakonono maca selawat insyaallah wong sing gelem maca selawat slamet lan akeh rezekine, panjang umure. Masyaallah jale sapa kon ngene iku? Jare sopir-sopir. Mosok jare sopir-sopir lho. Ngene iku ISLA. ajaran. Ajaran. Waduh. Ya. M Muhammad Lulu ya Allah, nek kepingin selawat laksanakan ajaran Muhammad. Muhammad. Kok pinter sih, Mar? Kok tambah pinter. Kira-kira kon mondok nanti, Mar. Mosok tebu-tebangan kon kok iso pinter kira-kira, Mar. Wis ya. Ampun kon Mar, kok tambah pinter. Mosok didoni iki lho. Apa rek? Aku iki gumun delok alamu atasane wong tawar Ojo biasa. ngeremeno. Yo, umume biyen iku mek pendekar ngono saiki mosok koyo kiai ini le. Angge temu ah. Masalah. Aku iki. Alah yo jane yo isamu yo iku tok lho awakmu ngaji tapi lak gawe nyambut gawe beda karo aku lho. Oh nyambut gawe apa? Lah lek aku yo sapa sing gak ro nek saiki Ipan niku gak ndagel tok. Kon kok keliling mlebu petu kampung dulu. Lho nyambut gawe iku ngono. Kon niku sembrono are. Nyambut gawe apa? Wong koyo setrika ngalor ngidul ngene nyambut gawe. Aku iki ndalang saiki. Aku iki ndalang. Reket kakon iso ndalang. Lho ya apa sih? Ganteni dalang anggas wangi sing gak payu iku lho pisan. Kon iku ndalang ilmumu apa Lho ndalang? sembrono pun iki. Makane aku mlebu metu kampung iku. Aku iki tawa dalang kreatif jemput bola. Ngono ya. Ya iya, ana wong pasang terop adu teratak tak parani. Heeh. Nek dalang-dalang liya tawa 30, aku cukup 7,5 juta. Laris. Laris. Iya. Makane karangamu entek. Ya gawe ngono iku mah. Kon niku dalang wong awak gak percaya apa sih warga niku. Padha-padha Sidoarjone lho. nek aku iku asli dalang. Sopo? Tawar. Jenenge biyen sapa dalang tawar? Amat. Oh, waduh dalang amat tawar ngono. Moro kiamat. Eh, Moro gak payu iku lho. mosok dalang war. Dalang. Lah dalah. Kepin mbok kekno kon. Biak sik ngene, nek pancen dalang kondang biyen Jawa Timur sing jelas iso suluke wayangan jedong. Lho ya apa sih kon bukti nyatane. Manyatane gak payu awakmu iku berarti kan gak enak sulukan. Gara-gara sinden banci kok gak payu. Masalah. Saya suluk wetanan. Ayo, dung tak dedet. Lho. Oh iya. Dalang. Gak ngono, Mas. Masa pembreset sulukmu awasan. Ning marung garwaya kita letang kutho ngendro. Enak enak. Aku kok suwuk mondil kok. Pocapan. Pocapan. Rekandem Wilmono Tibeng Buntolo. Wah iya suluke suwon. Sinerang mangkodo wesi manik nyoti beng kagule. Kok iso drengingis iki lho. Pocapan. Iki duduk kusru, duduk kasar ya. Ya, Iki dalang biyen, dalang zaman biyen. gadingan. Wauta mangkono sang nata jengkar saking palenggatan nete kreta Guntaka. Kreta tinarek jaran petang perkara apa to uluse jaran abang kuning kunilan ireng. Gadai kusir jenenge Kacet arane Saka Gunung Merapi duweni pedhut gumpala geni. Pecet sing dipengkelok kaya kawong sebetok kaya pirat jeblesok kaya bedek jebles saran. Tanggap sang kusir kepingin play banter playune jaran. Gepuk bokonge jaran kenek kontore jaran tak. Hop sik hop. Iki live streaming. Sing ngarep enak asli. Lah kok aku sing mburi nyandak-nyandak botol iku lho. Ya apa kon iku dalang lawas iki gak ngomong purno. Memange begitu. Bloko suto diomong. Lho iya lho. Supaya sing mirsani ku temen-temen bayangno iku Bayang carane digepuk
Oh, pecut. Ayu banter. Ayu banter. Paling iso ya iku tok. Takon ana bab pedalangan ayo. Masa berarti ro temen ya. Lho. Saiki aku takok. Apa go wayang iku ana sing ngadep ngiwa, ana sing ngadep nengen. Ungkur-ungkuran. Nek dep-depan kok idon-idonan, kan. Kok ido didonan ya apa sih, War? Ya mesti mungkur, nyritakno barang sing kepukur. Oh, anane mungkur mergo nyeritakno barang sing kepung. Iya. Kepungkur. Lah terus apa kok War wayang iki kok dicepno gedebok? Cepno gegermu ya gegeran kok. Ora ngono maneh. Ya mesti dicepno gedebok minangka bumine wayang. Oh, gedebok minangka bumine wayang. Bumine wayang. Lah terus apa kok War? Dalang iku kok mesti gawe blangkon gawe wayang iku, Mang. Nek gawe helm disangkano tukang ojek. Sing temen tak lawar kene iki kita kok temen. Nek gawe blangkon ndudukno kasepuan, Dudukno kasepuan. Lah terus apa dalang kok atik nyengkelit keris? Atik nyengkelit keris. Nyengkelitno kabel kok lho, kayak nyentol kabel. Walah. Ya, brek iku kasepuan keris minangka empu. Empu, kasepuan apa petuah ngono iku ya, Mas. Terus wayang sing paling sugih. Paling sugih. Iya. Dasamuka. Dasamuka paling sugih. Sing paling sakti. Paling sakti iku Sanjang Menang. Sanjang Menang, Mas. Terus apa wayang ku nek buyar kok dilebokno kotak? Nek dilebokno nggone kres gak cukup. Apa rek? Mesti wayang dilebokno kotak. Lah iya lak tegesno ngono lho kotak iku apa nek dilebokno kres kangge putuku sego bebek. Minangka keplasane gambare menungso ana alam donya, bakal mati. Mati, bakal kukut dilebokno kotak, nek wong dilebokno luangan ngono ah. Malah ala-ala yang ngono ya. Ya kan edukasi ngono silaan. Wong kene seneng ambek karya budaya. Kene ditekokno gak wong loro tok. Apa? Bolone yo akeh. Lah iya tok. Lah wong sing bedayane sakmono kae dagelane yo akeh. Lah brek ulere gardes iki rek. Lapo? Kon iku lho. Iya motomu aja ditokno kabeh ucul kon Nduk. Iki lho lapo iki lho. Kon iki lho. Ro sapa? Ya brek arek iki. Aku gak ero ke. Sabar. Aja nggawa barang landhep. Kon kok aduh yo obar iki arene. Kon kena undang-undang darurat lho kon. Kon kena undang-undang darurat dilebokno kantor polisi. Sing sare, diomong sing apik, ditoto, dirondeng sing apik. Gak tumon. Ono ajare nglindungi wong salah. Lho, sing nglindungi ku aku iki temen galeki. Aku gak ero, Gel, gak ero. Oh, brek. Gak ero. Sing sabar, Gel. Kon iku lho. Aduh, anakmu sing cilik, Gel. Aduh rek bogel rek. Ya brek dongkele nongko iki mempeng ae. Wah, kon iku tambah mbok dongkel kon iku lho. Ayo, perkarane iku apa? Kon kok tak keplek dhewe kon kok. Jangan kon kok kengek kon. Aku marung gak melok karya budaya. Lah lha apa sih kok sik ket melok pisan kok. Lah iki koyo ngene. Loh. Wah, dipateni arek kok. Iku kok dipateni gegeran. Dipateni lampung arek pekok ndo lugur iki. Anjene arek gendeng. Ngene kadhe mateni. Kamanku. Kon balik rono lagak. Atok kon. Ya sepuro ambek aku. Ngono kok yo. Muga-muga lu guru maneh nggo kono. Lah yo wong kate beleh wong kok dirutuno gamane. Nek garek culu lah kamu. Kok iso koyo ngono iku mang lho. Mendem bae arek mang. Mosok wae ngombe kakek dodo rawon iku mang paling yo. Kakean. Lah yo. Lho. Arek iki rek. Karo kate geblaki, Mas. Gayae setil. Nek gak arek lah santri lulusan peko
durung tau ketemu. Lah kaliya mumpung durung dibaca. Nek wis dibaca kon engko terus bongko. Arek Obat Apa sih rek? ana Ini tulisan. aduh kon gak tau. Obat kapok lombok kadang menggo kadang Menggo. Jok kala mangsane dek iso nyolong kathok. Iya. Lah apa jebul nyolong kathok? Kon niku ngipi apa? Sehat ta kon? Sehat. Aduh sawangane bahagia ku arek iki. Alhamdulillah sehat. Gak ngipi apa-apa adik kon mah. Iga i. Oh, ngipi. Wah, Ngipi. iki firasat. Ngipi aku mau. Ngipi apa kon, Dok? Mangan. Oh, Anjani mangan. bathok. Mangan sing enak. Wis foto selawat anak soleh ae. Nek ngipi mangan kacele rezeki, Bro. Gak manuk dares gak sliwer-sliwer kok omahmu Oh, kon. bendino. Bendino ya sliwer-sliwer. Nyanyi anak soleh kon nek mlebu swarga engko. Duduh, aduh. Kon mbok omahmu gak ambu-ambu kembang ta ambu apem ngono ah. Mambu. Lho ala wis idek mo. Ya apa rek arek iki? Aduh. Wong wingi aja nek tonggoku genduren. Wis calakon ketemu gogel lah. Durung. Ketemu. Kan? Ketemu. Gondi Nggih papasan iku mau. anjane gendeng Lho anjane. ya apa sih arek? Ketemu papasan iku mange. Wis ngopo adik kon kon Apa sih rek? Apa? temen aku gak ngipi apa-apa kon. Iga. Makmu gak Iki mangan tok mau lho. Makmu gak sawane nak makmu. Gak. Arek iki rek. Ngono apa sih, Rek? Gunung-gunung kamu wis anjlok, Tuk. Brodol, Aduh, ya brodol usus iki. temen kon. Kon gak ngipi apa-apa temen aku. Usus brodol iki kok. Lah yo waduh kon kok. Lah apa ususnya brodol bareng awak sehat walafiat ngene kok ususnya brodol. Sini sana Tuk. Tuk, sini sana Tuk. Iki sapa? Iki sapa? Hei. Mak, lang mudune mak timbang pecah. Ah, Matur suwun mak ya. Oh nggih. Kata-kata. halo. Ini muni nengko. Nggih mak nggih ya. Nggih dilaksanakan. Nggih. Wong wedok kok kene kon sunat iki lha apa sih? Tulisane Velocity. Ya gitu. Dibaca lah apa? Gel, sabar gel. Apa sih? Apa sih rek? Ojo adek mat. Duk kon ojo nantang-nantang itu. Lapo kok gak ora Kon golek sapa Ojo sih? lapo-lapo. Nang golek sapa? Kalau paten ono. Kok apa sih? Kok tambah ditutur tegak. Apa? Kok tambah ditutur. Yo ojo tuh. Lapo gel? Lho lah iya. Sing sabar. Kok dibalik kok ojo maju kan kok. Minggir tak depane. Nek kon iku mate kon Duk. Nek aja. Lho dikono maju ae. Ojo. Sing gena. Lapo sih gel lapo? Balekno gamanmu wingi lho kari. Oh, sing mas. Iya keselan wingi kok lho. Oh, iya. Ini Ya lek gaman em. jancuk iki. Ngaget-ngagetno kancane. Ya lek gaman iki lho lek gaman. Kene kene. Wong balekno gaman ae kok iso iku lho. Modele koyo ngono. Kon iku yo ngono tuh. Kon iki yang ngono Dut. Ya apa? Lapo? Wong ngulak ngomong sih, Mang. Aja gak gawe kaget-kaget kancane. Lah iki Lah kon balekno gaman koyo wong kate. Kok kate bacokan ngono. ya bogel dhewe ae sing gawe-gawe wong balekno gaman Kowe ngene. Wah. itu barang landhep. Dung tatong. Ayo. Aduh. Wes, Ya apa sih rek? Iya opo sih? Lah apa? Iki sing gamane iki sing padha kaya ngono, rumangsa nyeleno yo, sing nyele yo ngono. Aku lho kate balekno gaman lha apa kon muring-muring. Lho gak muring-muring kon balekno gaman kaya wong berat ngono are. Aku mang muring-muring ah. Lah aku mau muring-muring wong mau matamu metu kabeh ngono kok. Kon iku ngene ngono digoleki gak ono. Lho wong aku ya karo nek balekno gaman. Aku gak kerasa. Gak kroso gak. Kroso. Lapun neh iki.
minggir. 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 Ana bintang tamu. Ja. Inilah Niken Salindri. Perawatan. Iku yo gak niken salindri gedhok lindri. Nah. Sing alamate anak. Apa, Mak? Mike. Halo. Halo. Kurang banget iki. Kamu ini budek Ah, kok. aduh. Ya wis, ya ayo nyanyi. Perawatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Allahumma sholli dina Muhammad. Kayak sing ngarep mang. Perawat apa? Nyenap ya. Allahumma Allahumma sholli sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Kurang sangat. Halo. Halo, Agus. Halo. Oleh guyu di ngapno kabeh. Ayo. Iso alus niku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang banget. Iya karena butuh bayi. Amin. Iya karena butuh iya karena saya. Itina siratal mustaqim. Siratal ladzina ambalai. Khairil maghdubi alaihim waladzalin. Rabbi ghfirli wa li walidayya amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Niken Salindri. Iya engko kurang banget kayak mercon ae. Iya. Tak gandeni kono kayak banget. Mo. Aja dinteno aku njaluk tugel ya. Babano. Babano. Babano, padha lunyune. Padha metike. Ayo njaluk cuwil po ora? Opone? Ya iku manggane alote. Kon arep ngene iku. Arep. Ati manggano. Iku gampang ramut-ramutane. Aku isa peduwe pokok wedok. Dinjal-jal cilik-cilik, dipe terus digoreng, pasti mekar. Rupane mau koprok ah. Oh, Temenan gamo nek gamo nyililit. kemeremes. Sing mending agamu. Sing nem-nem. Oh, wait. Masalah. Bano cek mumeting pitu cek kaya tawaf. Lah iya ngono. Padha dene wong panggung sakmene lu mlaku nang mumet. Kok iku ngono. Gak sepiro rek. Kok atos tok. Hah? Oh, berarti si orsinil. Deloken po. Bogel lho, sik doyan. Lah iya. Bahaya. Masalah. Gel. Lah iya. Wah, lancang. Warek wedok sing sopan. Gak pantes ana prawan liwat mbok ngenek-ngenekno iku lho. Gak pantes wong arek kok dingenek-ngenekno. Mbok sing sopan, iki munu didelok arek cilik. Mosok arek liwat mbok ngenek-ngenekno. Hei, kono aja ngawur. Aja ate ngene-ngene. Masih ngene-ngene ya gak apa-apa. Angget yo, lho ngene ya gak apa-apa. Ya aja ngono kabeh arek wedok iku masih ngono iku ya duwe ati lho rek. Hei! Duwe ati. Kon iku aja ngawur. Tut, kon kok langsung nang pabrik. Masyaallah. Kate nandi peneku bengi-bengi ngelutu sae. Goleki bapakku, ndek omah kok gak ono. Goleki bapakmu. Gak ono nggih omah. Lah terus nandi lho. Masyaallah nang pasar. Malah yo coba golek ono nang dalan liyan gak liwat kene jane. Ayo. Ati kon. Wani ya kon. Yo.
masalah. Ora bapakmu gak liwat kene. Gak liwat kene. Iya antarane. Coba liwat buri, iya liwat buri. Ah, ketut. Pan. Dagelan gak oleh tulah sandal pedhot. Kok kurang ajar mbek wong wedok. Ayu lho, ngarai ayu ku lho. Masalah bapakmu gak liwat kene. Bapakku mah lihat endi lho? Ya mbuh. Tak golek mumet lho gak ono. Awakmu kan anake sapa? Anake Cak Liwon aku iki mang teko pasar. Walah, sing biasa nglipen kok meliwon iku. Ya iki Masalah. Lah nek kok ayu. Ganteng jane ya liwon. Kancang sing ganteng. Ayune koyo ngene lho. Ayu wedok, ayu. Wedok. Iya iya maksudku bapake ganteng anake. Bapake ganteng ya anake ayu. Heeh, masalah. Gak liwat kene aja liwat kene jane. Goleki bapakku Cak Liwon mang be liwat kene. Gak ketok. Temen ta? Gak ketok. Pediku gak nyasar nang omah iki mang. Gak ketok. Gak ketok. Ket manggo kene gak ketok belas. Lah yo. Lah sampean sapa nih kok golek bapakku? Bestino. Bestine ta? Bestine Liwon. Mas Ketuk, Mas Bogel, Mas Ipan. Sampe nek lek sing gagah dhewe lek aku sih. Aduh, Gak belas. Kok Ngomong apa ngomong? Ya wis tak golekane. Kana ya bapakku ya. Lah kok mang dadi apa lho? Iki lho ono mikir lho. Macam ngono kok takon dadi apa? ini kula lah apa betul-betul ngakak iku lho. Kak. Lek, apa? Mon sapa nek Kak? Beh, Abu Redin Lek. oh cewek. Oh cewek. Abu. Kate lapo yo an? Anakan siapa Lek? Wah. Anak Liwon. Hah? Anak Liwon. Iya. Lu. Ya ayune. Watos, si atos. Gurung kalong belas. Aku mengeluh. Awake peno ngerti omahe Liwon. Lho wong omahe Liwon nek kok gak elu iku lho. Liwon iku duwe utang Lek. Karo aku saiki. Liwon diutang peno. Duwe utang aku. Oh, kowe nek gak pindah mbok ngekos mbok Lho kok pindah. Utangnya akeh ta, Kak? Lho. Liwon banyak Lek. Iki temen ta utang temen ta? Lho utang. Wingi aku ro omahe, yo nek saiki pindah. Aku yo garo. Lho. Utange piro? Wong Madura kowe. Utange gak akeh Lek. Akeh. Mek 1000. 1000 ae kok ditagih iki lho. Sejut. Duh, aduh. Lah neka. Alah iki pisan. Ya iki jenenge ula marani gepok. Manggo jero ae lah enak, lah opo adik metu. Tan mau digeleki wis kepedhek. Kepethuk. Kualik. Tuweke nemen nak jane, Pak. Tuweke. Ya apa rek? Walik nyaimu kono. Wan, Ya sepurane Kak. kok sepurane nang balekno. Sabar. Lu sabar gak melok, Lek. Maksudnya sing arek atine aja nek muring-muring iki wong tuwek rek. Lho, aku gak muring. Aku cuma nagih. Nang balekno ndang. Aku ngono tuwek, tapi tuwek sapiri sapiri. Ah, gak percaya nek tuwek, durung dipangan codot tuwek. Dodote gak arep. Sepurane ayo. Sepurane wis pirang taun. Dilungkas aku panen. Panen kapan? Panen apa? Panen bongkotan. Bongkotan ki gawe ngepoceng ngelik iki ya. Wis gak iso nyaur apa njek? Lah penjek iku. Njek bahasa apa? Meduh Lek. Ayo nang nyaur. Ojo adik moro tangan. Sing genah. Sik durung. Sik ngene Lek. Nang nyaur. Ojo adik tangane gak moro sikile sing moro. Gak oleh. Gak oleh. Sing oleh ya apa Lek? Sing enak ngomong nagih sing apik. Yo. Bon. Ayo ndang nyaur, Bon. Aku durung duwe, Dik.
duwe. Lagi sing halus ngono gak iso. Bapak Liwon ndang nyauro. Sepurane dek ya turun duwe-duwe. Sepurane. Hei. Kaitane lu dadak moro-moro nyentak. Tak omongi halu tak kenek. Yo tak kasar pisan. Wis ngene ae won. Nek awake beno gak iso nyaur. Aku ngerti anake beno ayu, redin, bokonge semok. Isi kuwae tak gandine. Utang beno gak usah nyaur. Rupane ayu ta yo. Yo. Ayu tapi bokonge semok tapi disubal barek bantal. Loh, kok disubal? Ya apa? Kira-kira oleh apa gak? Tak bebasno wis. Iki rabi anakku. Tak iki bebas. Bebas. Terus gak diutang aku yo. Gak duwe utang. Setali agel. Setali agel, jo kuwatir. Saksi. Ya jelas, Disakseni. ya jelas deal sih. Hei, Won. Iki berarti utange lunas, anake Liwon penuh rabi. Yo, Lho, 1 juta yo rupiah. gelem. Sumpah. Lho, apake bener karo dhewe sih? Bebas. Ya, sakseni wis. Pokoke nek anake Liwon tak rabi, bebas aku bebas. Dari ngono. Isok nyanyi bareng. Bebas, Won. Tretan iki. Dadi utangku bebas kuwi. Bebas. Apa di Apa kagu apa itu teot. Kok iso nang teot? Nang kenuan anaken. wis mantep temenan. Wis mantep pisan. Enak irek. Madep mantep. Ya. Mbok susul lah. Mbok jam rene. Ah cepet. Buwon, matur suwun won. Ampun dikekno aku anake. Tapi utange tak bebasno. Moro tuwa riko. Lu mara tuwa. Wah, mara tuwa, tak celuk mara tuwa. Iya. Morot. Aku duwe morot. Moro tuwa kok morot iku lho. Morot. Iya. Iki kene ya suasu. Kok suwasu. Maksudnya itu asu itu Anak bingung aku. lho anak bingung. Matur sembah nuwun mara tuwa. Mun anake beno dikekno aku areke ayu moblong bokonge semok tak tindung tak tindung teot alhamdulillah matur suwun mara tuwa. Hehe. Mbah Putri Kuning nek sampe boten purun rabi anak kula sampean tekar Lho. le nang ndi kon iku Iki kaya tunggale wong wedok sing munggah iku mang. dalane iki nduk kene Lho. Kok tak paten? Iku wong duduk lamuk. Lha iku lapo nang kono iku? Iki sapa, Duk? Iki kaitane ya apa sih? Kok iso mlarat teko kono iku? Lah, lho malah logo nang kono, Ban. Dana, mrini yo. Gendongan kon sing Ada digendong gendongan. Jangan mrene. Rini ondok, nyok tak kei permen. Akhir ini ondok, nyok tak kei permen tikus. Nyondok tak kei permen tikus. Enak iki, akhirnya nak. Kok permen tikus sik kon iku? Ya apa rek? Lho gak apa-apa gawe percobaan. Alah. Lho lah kok. Lho. Kok sekate pipis kok kono iki ya? Cemet. Rene nduk, kene ana permen tikus iki. Gawon mrene, Met. Iku sing ngomong ya ngono. Lho ya apa rek? Lho. Hah? Kok anak
Hah? Wan, Apa sih, Kak? sing bener, Wan. Hah? Bener, enten ono, Kak. Sik. Sik. Masalah. Iki sapa sih jane ngono? Cek. Ayo, muncul. Mara tuwa. Pun sapa nek, Kak? Kon durung ro iki ya. Ya iki anakku. Heh! Anakku. Aduh, Kon mang janji lho yo. Janji lho. Pan. Kate ngrabi anake Liwon utange lunas lho. Epan karo ketuk. Momen anak pean man. Apa? Wah bener wakal wong sumur dicekuri lho. Iku lho. Ora cekuri. Ya ngono aja. Eh. Wan, Cek. Ono eman arek iki. Gendeng ah. hihi. Aku kok wedi dhewe sih, Rek. Wan, Aduh. Wan. Sing aku takon temen lho ya. Iya. Iku mau sapa iku mau? Iku anakku. Lho, rabiyen, Kak. Aku sing asli. Wis salaman lho. Tak percaya Wis, aku. wis dil lho, wis dil lho, wis Dadi lawane sing dadi. saksine iki lho, saksine mang lho, wis dil lho. Kate rabi dah. Ah, Alhamdulillah kakekmu ora. Kak. Wis sumpah lho ya. Disekseni Nyai Dayang tapi Dayang lho. Kok dikasihkan kae. Mang iku gak ngono, Wan. lho kemeriah kok. Kemeriah kakek menang kukurin kok lho. Lho, Garapen padan garap sawahe. Kisut. apik Kak, gawe pacaan apik Kak. Kak. Jodohmu. Mangga ngene mangiku. Mangiku ayu. Ora iki anak pokoke sampean? semok. Anakku iki. Lho, mangiku ono arek gak ngene, Wak. Ged Lencir, dukur, semlohe. Semlohe. Lambine ijo jare ngaku nggo omah sampeyan ngono. gak percaya aku. Iku mono anakmu. Loh, Anakku pon. Anakku pon. Loh. Gak mau aku, gak situ aku. Lah kira. Lah. Wis dil lho, wis dil tapi lho, wis salaman. Ya wis dadi. Lah ya iki won. Ya iki. Heeh. Gak ngatasi kon. Aduh. Memang tekon dilo ndok omah gak ono tak goleki. Aku ah. Nang biae. Kemoro seneng. Ola apa mblarat teko para seneng iku. Ya iki sing tak karepno ya iki. Kon wis janji sumpah lho ya. Janji yo. Disekseni Nyai Dayang. Yo janji anake Iya, wis. wis. Gati anakku pon ngono mang anake Liwon. Nabi anakku. Kembu kon. Gembuk kon. Kaya pencit nek kematengen ngono lho. Dadi nek aku gak gelem ngrabi awakku kembuk. Wis aku timbangane oleh kene iki. Aduh tak gembukno aku. Ayo kita pateni kon kok. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya iku anake asli. Kaya sing nunggu kene arek rek. Apa acuk iku? Ojo acuk. Gak apa-apa. Suwe-suwe gak krasa nek wis pengalaman. Rasa apane? Gak apa-apa, kemanten anyar yo ngono krasa kaitan. Momo aku pokoke aku emoh. Ya iki jodohmu, Nduk. Ya iki jodohmu. Nah aku oleh keblek itu lho. Ayo iku lho, Kak. Konku ayo cok ae. Wis salaman lho. Emoh pokoke ya apa aku tetep gak gelem. Iku tak seluk mang dudu iki lho. Tapi dua anakku iku dudu temen dudu. Lho. Tapi janjiku mau anake peno dhewe. Tibake kene iki ya. Ada lagunya. Lagune apa? Kaya ngene kok dijengking-jengkingne. Sapa sih Pak iku, Pak? Iku lho sapa? Enggak. Kamu siapa? Masih yo aku wis sumpah kaya apa nek oleh kaya ngene iki aku tetep emoh aku. Paliwon. Iku jenenge sapa sing iki? Sing elek iki lho. Iki tumpu. Lah sing ayu iki kok. Firmansyah. Lho, Firmansyah. Firmansyah sih. Hah? Firmanda. Oh, Firmanda. Aku gak iso muni Firmanda. Lho iku mang Anjene Banyol. gak aku tetep
tak gelem aku. Meneh tegesno anak iku sapa lha iku. Kon gak gelem mati londot yo kon. Wah, yo kon mati londot kon. Sing londot apane? Namamu Waduh dimani remok kabeh wis gak apa-apa Bapak wis. cek mereteli Samsul. Janjine mang aku gak ngono lho rek. Apa mulai karo dhewe sini iku jarene anake Liwon. Ya ngomongke aku kok mewah liwon ngono pikir kok anake. Kene ya mosok ro. Lah yo cilik soalé wong tuane mati. wong biyen sunate gak ngono ae. Utang wis kadung tak lunasno tambah oleh keblek. Lah yo. Aduh. Terus iki apa iki? Ya apa wae iki wae Ya utange wis. peno pancet. Aku nuntut rabinan. Lho iya jane. Ya wis gak apa-apa wis. Wis bener. Hidup tak gawe pesugihan. Iya. Gak apa-apa tak rabine wis. Tak rabine gak apa-apa wis kadung ya apa maneh. Aku wis kadung sumpah. Sumpahmu kok wis sumpah. Wis sumpahku. Tapi aku mosok koluwo jere. Kaitane Suwe-suwe. bledek. Ya wis gak apa-apa. Saiki tak gawone mlebu ae. Iya, kawan mlebu wis. Tak gawone mlebu tak obonge. Iya. Kon Ya. Tak gawonku sampean susul merono ya. Tak jake mlebu sik. Iya, masalah. Wis utunono ae setelikon bendino lah. wis lonjo aku. Jangan rode. Jangan percaya ya. Ya wis aku wis ngel ngomong ngomong iki aku seneng. Ngomongku Jawa kok yo genok barang Anjir bener iki enak. Jawabmu iku Jawabmu. Tapi opane kecil yang yo genok umur kudu jeburi kabeh. Sing ngomong ambek sing duwe anak padha dene. Wis ro ngono ya dimongno wong ora ku wak. Nek ngono yo bareng-bareng rono ae. Wis sisan cek ro Samsul iku kok dadi apa yo wan? Ngono dinatan ah. Ben CR wis siap apa durung? Iya, bener. Nyalahno ae. Nyalano ae. Wis arono kabeh ta iki.